Menika pamundhut saking Kagungan Dalem nggih menika Bapak Radmin. Nyuwun lagon gambuh pangatak lagune wong omah-omah. Lah nggih menika nggih Pak nggih kendhil guling. Lah nggih. Gambuh pangatak apa to mbekne iya kepenak iki karo Pak Setu RT lah iku apa bu tunggu mbekne Jroning pawon ya bene salah ya ora apa-apa. Yayin menudun ini toh gue hiburan rene le digarap iki beda kebon ya mung saiki sone sawah blas Mbak Randuwe iki ya mung tumut seneng pamundhutanipun Kagungan Dalem iki menika Bapak Radmin menika kula nyuwun tambah tunggal mawon mangke ingkang nyendoni Bapak Kemuk monggo lagunipun Aja Semaya mangke ingkang nyendoni Mbah Kemuk. Sendoni Mbah Kemuk. Belok bareng apa belok 6?
Lah piye ora murek aja semoyo. Gelamu besok kapan mbok Aja susu mung tansah samaya durung rujuk ya jalo apa ya warna-warna mbok iya prasadya kudu nyembatani apa wae sandang lan pangan kuping iku wis pasti mati marung katon kowe bekti aku bekti recandang ya kakang raya gelamu besok kapan aja kesusu mong tansah samaya aku durung rujuk ya jalo apa ya warna-warna iya prasadya kowe kudu nyembatani apa wae sandang lan pangan kuping iku wis pasti mati marung katon kowe bekti aku bekti mrek condong kakang raya matur nuwun Pak Kris yang arep wedal dumateng kawula